Tinggi Mas Bayu. Lantaran kula. Lantaran kula. Rezeki iki dhewe-dhewe. langsung mawon mboten lewat. Wow. Iku guntinge rada landhep, Pak. Niku mboten mung gunting rambut ning gunting suket lho. Gunting gundul. Mboten dhewe-dhewe rezeki dhewe-dhewe. Rezeki dhewe-dhewe. Sendalo Pak De. Ya lu Mas. Adikku ki udah ayo gonta-ganti bojo gonta-ganti. Nek masalah iki rasa diomongke nang kene Pak De. Lho ngene, aku ngomongke gonta-ganti bojo. Mergo ana darah dari nenek moyang. Lah kan kamu ki ya nanggon aku lho Pak De iki. Ora sacerewek kowe. Lho kan sampeyan wong ndaki. Ora ketemu lho. aib di sini. Lah yo wis tak sampune gonta-ganti bojo lak kono gonta-ganti bojo yang kira. Sing aku nggae status sapa wingi? Yang nggae status sapa? Kamu. Ini ki karo ngene. Senengane kok. Iki sedulur iki terpadu iki jenenge. Wong sing apa sing bibarake kono kok ning ora diomong-omong. Wis rasah gonta-ganti ya Pak De. Tak omongke lho. Bojo ki cukup Siji. Kira. Sementara. Terus siji A, siji B, siji C ngono. Siji A, siji B, siji C. yo nek siji iki sing asli. Liyane. Liyane kawi. Ono kabeh barang ono sing peyok, ana sing ketu. Aku BS-an bareng. BS-an. Ora buka baju sing ngono ki Pak, sing paling penting awak dhewe saiki ketemune wis apik. Sing elek tansah ditiru. Sing elek tansah ditiru. Sing elek apa? Lah ya mangan ora ben ki napa? Lho, kuwi kersane sing kuwasa. Lah kok iso? Wong kuwi saderma nglakoni. Oh, ngono. Dadi pamane kuwi dibojo meneh, kuwi kersane Gusti Allah. Li, kuwi dibojo meneh, kuwi sing kuwasa sing ngendika ngono. Ya wong. Kok sing kuasa pasangan tau biyen ya pas dhe bojone dibisiki karo sing kuasa ngono kuwi. Sapa? Wisnu kuwi dhe bojo neh ngono. Sing kuasa. Sing kuwasa iku aku tresno. Oh. Dadi opo wae iki mesti aku nopo. Sing ora wedi. Iki ana kakang kok oleh marahi agine ora. Tur ngene, dadi kuwi aja teko-teko. Lah piye? Nek wong lanang aja terdilen, aja tok amu. Wong lanang iki rekoso. Boleh sanggampang kan dilangi juga jempale sirah Gusti sirah. Wong tekan omah niku ngayani ning kene karo kuwi kurang aja nesu. Sing lakoni aku kok sampean. Aku wis krungu kabar. Sing golek jaman kono aku kok sing laris. Paling penak dadi aku single wis. Bener sak. Deka iki iki sing kene mumet kabeh lah. Kopi ora kabeh. Enak single merdeka yo. Iso. Ora ta, Elisa. Aku tak takon opo kuwi rapi dibojo? Hah? Rapi dibojo. Gak rasa. Dibojoke enak lho. Ah, enake apa mung kuwi to? Apa kuwi? Apa kuwi? Ya maksudnya cuma cintai, enake nggon cintai kuwi lho. Kok dicintai lho, kita iki ora enak lho maksan. Nggon cinta tok ngono, tapi nggon lakon iki contoh loro iki. Benak lancar ora ngono lho. Ngene malah Nyala tenan. Sing ngene, nek kuwi dadi perwan kaset engko rugi lho. rugine apa? Ora tau rasa kowe. Kuman lho to. Apa? Apa? Yo sing jeneng wong urip iki di apa jenenge diharuskan bersuami. Berpasang-pasangan. Diharuskan. Diharuskan. Sing mengharuskan sapa? Sing kuwasa. Oh, Ora kok ngerti? wis tau dibisiki lho. Aku terus sing kuwasa terus nang lho. Dadi nek apa aku dinegarek terus. Cedak. Ayo. Cedak, saking cedake. Wes aku wis ngene iki wae trimo, sing kuwasa lho menawi sing jenenge bojo golek gampang. Iya, bener. Nek jodoh angel. Bener. Ngono lho. Maksudnya Pinter, kudu pinter-pinter kamu. Golek jodoh. Nek bojo arep 5, 10, 20, 12 kene. Bener. Tapi nek jodoh iki siji sak lawase. Rungokno. Sing dikarepe kuwi. Nggih menika wis tak pengen nyanyi, Mbak. Pilih
Wah, Ayo. dalane lho sing marahi. Oh, yang muni lho. Wes pacaranku. Apa? Nggih, menika sowan mriki. Nggih, wonten karangannya. Nek kamu udah bola-bali ya? Iya, saya sudah bola-bali di sini. Ya mergo Mbah Tris. Mbah Tris. Mugi-mugi Mbah Tris pinaringan sedok ingkang husnul khotimah. Dipun tambahaken saya lampahipun kami jembar kuburipun kami dangun lampahipun. Aku saking cedake ya, Pak. Iki aku sing gawani ndok bebek sapa? Kowe anu. terus apa Mbak? Nyusul mau piye kono? Mbak nusa-nusa mana aku di sini. Ngancane kok. Lah aku cetha gawane Bu Endaryani Iya. saka London. Lek lunase nganggo pound sterling. Weh. Oh, wis lunas to. Wis lunas rong sasi kepungkur. Tapi aku sangat terima kasih iki. Bila aku dadak tekan karo Mbah Tris. Takono. Ya iki ana pangundutan iki mau sesi deman, Mbak. Sesi deman, oke. Ujukan ya. Bu, siapa Bu? Bu Nila. Nila pribadi. Oh iya. Nila pribadi. Bunila pribadi. Nila pribadi. Di anu ya. Nggih. Si apa jenenge Bawoni itu wong loro. Ayo, Mbak. Jenengan iki seniorku lho. Aku carane ngomong Si kepret. senior iya mergo senior mergo tua aku lek tak sikak aku sa. Ini kok masalah itu kok. Ya tua. Terus aku mayu. Dua anakku lho tak mono gerane kok. Ini anake to, tak Kayak anak pacar. baratku ya. Pacarku to. Bapaknya siji. Wih,